walau yu'akhidhu wahun nasa bima kasabu ma taraka ala dhuhriya min dabati walaki yu'akhiruhum ila ajalim musamma. Jadi sejauh Allah ijek nggawe kewan sing kena dipangan manusa niku berarti Allah kepengin manusa iku jek ana kehidupan. Kula baleni malih ya, anggere jek ana dabah baru kewan napa mawon sing dadi sumber energine manusia niku berarti Allah urung kepengin nyiksa manusa. Nah kemudian itu menjadi masalah fikih. Nak ngono berarti kabeh kewan itu halal kecuali yang disebut Quran. Gini ku celeng. Terus ketambahan kita meyakini ketambahan mesti ini apa asu. Berarti berceleng asu. Tapi masalah asu itu ora disebut Quran. Nah, tapi jare wong sing seneng ngaramno asu, Pak Mubaleke sing halal asu ora disebut Quran. Jadi nak asu iku halal ditongseng merkarane gak disebut Quran. Berarti sing halal loh. Ya oleh mergo ora disebut Quran. Jare cangkem elek lho mboten kula. Kula anirokno mawon. Mergo sithik-sithik kudu haram iku ngenteni disebut Quran. Jare cangkem elek. Nah, itu bukan berarti harus semua kewan itu halal. Kulo niku mboten sombong, mungkin anak muda yang banyak mengkaji halal haram itu diantaranya saya. Kulo niku belajar halal haram mulai mazhab Syafi'i, Hanafi sampai macam-macam, sampai mazhab paling modern. Misalnya begini, sing kulo yakini nggih. Keyakinan kulo semesti haram kulo Syafi'i nggih. Celeng, ijma nggih. Nah celeng napa? Ijma. Terus asu mendekati ijma, asu mendekati napa? Ijma. Nah, terus fahdin niku semacam macan ya, pokoknya fahdin, namrin, babrin. Pokoknya ngaji kados kula niku wis ngentekno nyawa tenan. Wong Arab ku nak nggih golongane macan ku nak singa bahasa Arabe asak nggih. Nah terus macan niku ana fahdin, babrin, namrin. Niku jenis napa? Macan. Macan tutul, macan Sumatera, pokoke bahasa Arabe fahdin, babrin, namrin. Mulane kira regane aku iki dosa tenan. Kula neliti hukum nu nganti wis ora ro anak bojo tenan. Kula ora pegatan wis apik ngoten mawon. Kula ora pegatan wis. Imam Sibawa nu seneng ilmu. Bendina nulis kitab. Niku bojone niku cemburu. Pas Imam Sibaweh ning pasar kitabe diobong. Ben ora sinau. Nyongkone bojone terus ngeloni bojone. Jebule malah dipegat. Perkarane luwih seneng kitab timbang napa? Bojo. Nek bojo kula pun kompromi. Dadi wis Agus aku nomor 17, sing penting aja pegat. Dadi nomor 17 dadi kula niku duwe kitab Minhajul Abidin. Saeling kula niku nate tumbas 60 biji Minhajul Abidin karangan Imam Ghazali. Nate kula waca pas khole bapak 60 biji. Nak kitab-kitab kados Bidayatul Hidayah sing kados takrib wonten niku kula nak tumbas langsung kathah 20. Karena pikiran kula sederhana, kula niku wong alim. Dadi kadang ana tamu Gus kula ben ngaji takrib, tak kei sak kitabe tak wacana. Lah nak tamune 20 ke ya tak kei 20. Kok tak anggap nggak sanggup mati ngoten mawon. Nah suatu saat Ikhya niku kula gadah sekawan. Mulai beda-beda cetakan. Niki cerita betapa untuk jadi alim itu. Karena cetakan sekali salah, kamu tidak punya pembanding kalau cetakannya apa? Sama. Jadi saya punya cetakan Darul Fikr, cetakan Indonesia, cetakan Darul Kutub Ilmiah, sampai cetakan Darul Qahirah Mesir. Terus masih punya sarahnya. Sarahnya Ikhya itu Ithafus Sadat Al-Muttaqin. Itu sekitar 14 juz. Ikhya wis 4 juz disarai 14 juz. Nanti sampean akan tahu kualitas gojlokannya para ulama ketika menentukan halal haram. Kalau baca kitabnya banyak, gojlokan ilmiah ahli. Misalnya begini, termasuk gojlokan. Ini gojlokan nyata antar ulama. Cara sampean pitik itu halal tak haram? Pitik.
halal. Seneng cek bantril halal. Nah, ukuran haram itu kan kewane jijikno. Di antara kaidah haram itu wa yuhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu alaihimul khaba'ith. Khaba'ith itu barang sing jijikno. Wong kok WC kok ngising jenenge minal hubusi wal khaba'ith. Saiki tak bedheki. Mangane pitik iku apa? Lho ora usah munafik e, mangane pitik iku apa? Tahe kan. Mangane pitik iku apa? Tahe. Pitik ambek macan priyayi ndi? Priyayi apa? Macan. Nah, berarti sing mungkin haram pitik ta macan misalnya pertanyaan. Pitik. Saya iki gojlokane ulama. Kowe agak ora rasane dadi ulama. Dadi ora tau duwe pikiran ngene iki. Engko ora rasane dadi ulama. Sebab itu Ahmad bin Hanbal mau mangan pitik. Ndekne ora ro sunah Nabi carane mangan pitik. Mergo risikone dhuwur. Sono sing nggae kok itu. Lho macan duwe taring, Gus. Kewan iku nak sing duwe taring utawa cengkeraman iku haram. Terus wong nyontokno nak manuk iku kaya bidu utawa alap-alap. Nak manuk gentilang halal ya cara kiyane. Manuk terucukan halal. Jare cangkem-cangkem elek. Iku yo duwe cengkeraman karena carane dekne nangkep walang yo nganggo cengkeraman. Artine cara walang mbok takoki. Nggih, cara walang mbok takoki. Cengkramane manuk gentilang ku kuat ta ora? Jawabane lho. Kuat. Artinya bagi korbannya kan cengkraman itu kuat. Ora Gus maksude cengkramane sing sejenis. Lho lah anak sejenis bidu mbek bidul lah ya ora kuat. Gudu iku kuat nak nyengkram sak iso. Entek sampean nek kena ulama padha ulama gojlokan. Nah, terus ana kaidah meneh. Pokoke ngene. Nak madharat haram, nak gak madharat halal. Lah saiki pertanyaane, cara ilmu medis, pitik iku rawan potensi flu burung. Bekecot gizine akeh. Perkara kan nggih. Perkara nek contone jajal tes secara medis bekecot mbek pitik potensi penyakitnya akeh ndi? Pitik. Berarti pitik haram mergo potensi misalnya menulari flu burung, bekecot halal. Mergo gizinya banyak ajur kena mazhab-mazhab. Mulane masalah halal haram niku hake pangeran. Kita ora tau roh, sebab itu kita pakai imam. Dalam hal ini kita ngikuti sinten Imam Syafi'i. Tapi ngikuti itu bukan berarti kita terus sepaneng harus begitu. Karena kalau sampean sepaneng, nanti sampean akan keweleh. Piye wae Imam Syafi'i di guru jenenge Imam Malik sing mudah menghalalkan kewan-kewan sing gak ana nase haram. Yang jelas Imam Malik termasuk orang yang melarang orang makan anjing. Jadi gak bilang haram tapi dia melarang murid-muridnya makan apa? Anjing. Ya orang juga gak bisa menebak apa melarang itu mengharamkan apa ndak, tapi sing jelas jenenge nglarang gak ngongkon sing perlu dieling-eling nek jenenge nglarang iku mboten apa ngongkon.